Dadi ngene lur, dulurku kabeh wis sapa wae iki carane lek arepe tandang gawe nggone panggonan rumbu-rumbukan kaya ngene iki wis awak dhewe amprih slamet ora enek alangan apa-apa. Iki awak dhewe kudune permisi njuluk salam. Dadi ngene. Assalamualaikum. Uga Assalamualaikum salam. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun arep ngarit babati suket. Mbok menawa ana barang-barang apa ae, bangsa apa ae, aja sampe ganggu gawe marang aku. Yen sampe ganggu gawe marang aku, kena bebendone Allah kapindho Rasulullah. Sluman-slumun selamat saking kersane Allah. Sikil kiwa gedhuk kaping 3 lur. Nah, iki insyaallah awake dhewe kabeh iki lek nandangi ning gone papan panggonan ngene iki iso aman, iso slamet mbok menawa ketathalane nek apa ae barang apa ae kemliwer wong jenenge papan rumbu iki insyaallah awake dhewe wis diweruh dhisik. Wis ngono ae lur, muga-muga iso kena digethok tularne nang bola-bola kanca tangga. Tulung ya lur, kabeh ae iki di live, di subscribe supaya tangga-tangga ya padha roh.